awakmu sing roh rasane ninggalne keluarga, ninggalne anak, ujiane ning kene ki piye, melu majikan ki piye, kerjane ki piye, kuwi muabot lho ujiane iki. Lah awakmu ra mental ra kuat gelem stres. Sakjane yo gampang-gampang penak, tapi ora semudah yang kita bayangkan. Nasib-nasiban, nasib apik ya alhamdulillah, tapi nasib kurang bagus sakne rek. Mendino enek udan tangis, ngurung di komplaini yang majikan, ngurung dituntut yang keluargane ngertine apa? Njaluk kiriman duit ngono tok kuwi ngertine. Tapi kerja ning kene menguji kesabaran. Bayaran ning kene ki sasi pisan, ora kok mendino bayaran. Jadi para keluarga sing ditinggalkan ku ya aja ming seolah-olah mencari duit ae. Ngertelepon duit. Ning kene ki ora nyedak duit. Orang ngerti perjuangan di negeri wong. Atus tangis, ya tahu. Nek mental ra kuat, gelem stres ah.